Cik anu nganggo miki lho bengak-bengok dikira maling pasar engko. Agustus masih lama, perjuangan hidup masih berjalan. Masih berjalan. Kok karepe arep ditenteni saiki. Awake dhewe sangat spektakuler. Luar biasa. Empane kowe kerja tenanan padha. Lho, aku awake dhewe iki mau ya ngudo rasa. Ndre, nek iso wong sing duwe reok karo boreke ya ganongan. Ganongan. Lek ora semangat kok dikira ora tenanan ya. Iya, ning yo masyarakat kene iki sangat meriah sekali. Meriah nyemoni. Nyapuk nyemoni. Lah kok awake dhewe ditanggapne ning pasar kewan. Iki dalam acara Hari Wage kon dodol ning pasar wedhus iki lho. Ora ta. Iki tanggal 17 Agustus lho. Ngawur 17-an. 17-an yo. RT 3, Dik. RT 3 iso nanggap reok. RW. Sa RT. Wah, ora kon. Sa RT nanggap reok luar biasa. Tepuk tangan Bapak Ibu. Perlu diapresiasi. Lah ora ki piye? Nek iso. Piye? Pemuda kokoh, tuwek-tuwek ya support. Piye? Pesenan. Apa? Aku karo Andre oleh mulih. Heeh. Lah kowe nek kene ditinggal kene dicentang gurumu karo ibu-ibu. Ora apa-apa, Mas. Bongko we. Aku sir mulih ora apa-apa tok cencang dhewe. Ning aku mulih gawanana wedhus 6. Ya aja koyo ngono. Request sing ngono ya modar ki. Dene pagi. Ora serius. Request e piye to? Apa? Ibu-ibu iki lah ajeng nyawer. Oh, ajeng nyawer ya Allah. Wong kene iki sembodo, Mas. Kerja ning pasar, kerja ning sanding pasar kuwi duwite lho. Lho, iki support by system lho. By system. Karang Taruna. Karang Taruna iso kompet. Pasete Jiono. Kabeh iki Karang Taruna karo sinuman kene. Support khususnya wong sing berlebih-lebih kuwi niki ning amal jariah lumpukne donasi nekakne reok nyenengne masyarakat RT 3. Oh, alah ngono to. Tak kira selain bakul wedhus ya udu nomor. Mbak yo ora gelem sedekah. Kuwi piye? Kuwi berarti ya gelem sedekah. Sedekah ora mur nyumbang ning ya nyenengne warga masyarakat kene iki termasuk sedekah. Lah, iso matur suwun. Wis matur suwun ditimbali teko kene, wong-wongane sakmene mbane ndelok awake dhewe kabeh iki mlaku nyangoni pura jane. Enak sing mburi. Apa? Iki sing tuan rumah pucuke tok urung liya-liyane tukang jangan terong kabeh kae. Bakul soto pojokan. Aduh, Mbak sinten niku? Mbak Intan Des jenenge. Mbak Intan nyapa Mbak Intan? Intan nggonku biasanya nganggo inces. Asli. Oh, Intan itu yo. Intan yang berarti ada artinya. Intan. Iman selalu dan takwa nomor 1. Ya. Wis I lho ya. Intan mendalah. N. Nalika semono pengen nanggap reok disekseni dina iki. Ya. T. Tempat terindah yang ternyaman adalah menyenengne warga masyarakat Mlilir. Ya. Alhamdulillah warga masyarakat Mlilir seneng kabeh. Ya. Terakhir. Nalika ganongan wis jungkir walik kok ora ndang kok sawer. Ya. Wih lah iki. Pinter Mas. Pinter. Biasane pikun lho. Lah ya iso dina iki, Kak. Tuntutan Agustus Mas. Lah yo. Aku ora menekankan ngono lho. Tapi aneh ya Mas Jos, awake dhewe nek ora ditanggap karo kancane dhewe ora mungkin ngetokne kaya kene iki. Ya iya ora awake dhewe ya isin. Boreke bor ganongan kondang. Yo, iki cara ora ganon tak semoni kok wisan. Kowe kudu iso lho iki. Aku sebagai Ditoto sebagai ganongan iki lho. Mbak Intan duwe yoga jenenge sinten? Natasha. Ayo. Natasha. Wone. Arek iso. Wis ora rasa dodowo tas karo sa wis. Natasha. Nesa jelas. Lali piye? Nah. Ngali oleh tuas aku lali. Nah. Lah sandale pedot yo minta ibu ayo. Aja njaluk anggaran aku lho ya. Aku ora demek. Ora duwe yo. Natasha. Nah. Nekane ati. Natasha. Naluri saka ati. Ta. Kuwi tetek tanggon tatak. Anake kaya tatak. Oh iya anak Pak Mas Luta. Sing tatak. Oh iya. Naluri saka ati. Tatak. Nekane ati sing saka kudu tatak. Oke bener. Natasha. Sa. Abatasha. Oh. Syah.
Ha. Sa. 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 Saweran. Ha, bener. Hah? Anake. Sing sandale pedhot mau to? Sing sandale pedhot. Oh, Padha gamilah rupane. Sana Tasya. Minta. Yogane sinten? Tunggale namine. Destrin. Ya. Udu kuwi lho. Udu kuwi anake lah Nangis lho yo. Yo. Ngawur ah. Wong kuwi anake tukang parkir lho wi. Nek iso. Iki lho anake, mriki. Sesito. Ya Allah. Iki lho anake. Iki lho anake. Iki bakti aku. Jesslyn, Eh. Sesito, Apa to? Jesslyn ki lho. Eh? Jesslyn. Lah ndi anake? Ki. Ndi anake? Ndi? Jesslyn. Jesslyn, halo. Ya malah nangis. Ora situ. Sik, Mas Andri. Dalam. Aku wis ngatrekne Oh, iya. mbake, iki wis ngatrekne anake. Anake sik enek jenenge kowe wayahmu iso ngarteni ora. Karena iki gandongan kabeh kobong iki. Kobong iki. Guys, Soder. Naso. Nah, anu aja sok ngobong nih. Iya. Apa to jeneng sapa jenenge? Jesslyn. Jesslyn. Ya. Jess kuwi disumet menine Jess. Oh. Goblok. Lin. Lin ki lilin. Karo Jess karo lilin empan. Iso ora? Ayo, sangoni perawi. Oh, alah dimiki ya, Bang. Dimiki ya. Maksudnya dimiki ning mburi. Ya Allah. Ya Alah, nangis. Kok malah nangis ki arek iso. Iso ora aku? Iso. Lah, Jesslyn lho. Ora ya bener to, arek iso. Saiki wis ngene. Piye? Iki menurut sapa mau? Sambil Sasa. Natasya. Natasha. Dik Natasha kelas berapa? Kelas B. TKB. Terus umurnya berapa? 5 tahun. Sudah pinter nyanyi? Ini mau kamu tebak, Mas Yusuf, Mas Andri, Mas Yusika itu orangnya ganteng siapa? Ungkak-ungkak keblet ngentut. Mas Yosika, Mas Yusuf, Mas Andri ganteng siapa? Gringgingan. Ya, kita iki nggih. 1 tambah 1, 2 tambah 2. Munine suara sapi. Moh. Arep malan. Ya, kamu mau apa ya? Kau nyapu, guys? Lah, wong dhewe. Wong bae. Ini Nyapa? Ini daripada bae nesu. Heeh. Iki arep nangis lho ya sebae. Ora. Ya. Oga Allah. Ya, sawarane. Iya. Sebagai pelanggaran jenengan Nyapa? harus nyawer. Ya, sing pelanggaran ada dhewe nyok. Iya. Ayo dibiak. Ganangane ben 1. Dibiak. Ayo, tas cilik yo. Dibiak.
Ora lho. Ana iso wong liyane beto wong. Lah iso mak klutik luget. Oh, kok malah orang-orang lho nek iso. Lah. Ndi? Lah ndekne aku salto ora enek apa-apane blas ngono. Oh, ya bener. Oh, ya bener Mas Yosika berarti. Ha iso. Telek. Lah ya, kok ge open wedhus lho iso. Ora telek tok iki piye iso. Oke, sponsor kita adalah ADM Cabe segar dan berkualitas pedas. Ya, enek sponsornya barang tuh. Yo, ki sponsor dia. Iya. Ayo toh. Anugerah pertama Blantik Wedhus bernama Yanto mengucapkan terima kasih. Iso. Akan disediakan bila mana ganongan nanti yang 2 atraksi dengan spektakuler akan ditambahi dari panitia 50.000. Ya masuk, ayo.
Guys, iki awake dhewe kalah karo iki. Lek ganongan baik hati dan sugih nyawer pengrawit tak. Ora iman. Oh iya. Ayo yo. Nyapa to Dek iki nyawer pengrawit iki dina? Iya. Mergo engko sing bayari Dek. Iya ngerti aku ki asine. Ngewasi padine ngerti aku nyapa ono. Megang ijoli bensin. Wong kuwi aja kemlelet kaya ngono. Mas Yos, dudono Mas Yos. Apa-apa kok ganongi dhewe apa? Apa-apa arek kok ganongi dhewe, Dek iki tak job ning mlilir kowe menolak. Kowe mau iki gelem tak job Dek iki menolak tak bayar gede. Yo. Lah nyapa? Mosok dijob kok genteni ganongan tugu mlilir matane. 24 jam ra gelem. 24 jam tak bayar 5 juta sedina. Lah nyapa? Aku butuh duit iki. Lho. Tenanan iki. Heeh. Neng ndi lho, Lek? Kae genteni ganongan patung ning gapura mlilir. Lho. Kuwi lek kesel mendun ngopi. Ayo Lek, karepmu piye? Pas. Ayo. Yo. Lekas Jawa, ning ora Jawa ning Jatile ya. Arek iso umume wong gajah-gajahan biasanya disawer. Masa nyawer kur kendang tok arek iso. Ndak-ndaki ya Jatile disawer ngono lho arek iso. Piye kowe iki arek iso? Oh iya. Oh iya. Yo.
Masih gue ora rikur kok. Oke. Ja. Rong awet duwene iki kaya. Kowe nyawer bro, Dre, kowe nyawer bro ya? Nah. 20.000 kabeh iki ditumrata. Ya. Dia Putri Ja. Mas Jos mau nyawer sesuk enak ora? Lah kabeh iki sesuk. Lah nyapa aja kaya ngono. Ledak. Eleh. Oh ya enggak dia. Paling awake dhewe ngedrek kono ora wani ngedrek. Ora wani ge, mergo jare ge ora wani. Lah iso ditunggoni bojone mulai wedi. Oh iya bener. Tetep menang awake dhewe ya. Iya. Waduding. Lah iso. Ngedrek kok Mas Jos. Ben meri wong ayo. Wong koyo wong. Hei Mas Jos. Delon koyo wong kalah main lho. Delon ya. Kae lho. Heeh. Ayo. Ya, lagi pegawai pegawai rumah sakit ngendi iki? Oh Kiai, ya maskeran brungkut Oh, Oh iya. Terus ya. Ya. Kok sawer? Ya Bos.
Nek mburi biasane ra ngono kuwi kok. Kuwi lho dhewe nyanyi karo aku barang. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang saya hormati Ketua RT saha masyarakat Kelurahan Melilir RT 3, para pinesepuh, hadirin hadirat ingkang enem lan tuwa, pangapunten ingkang kathah niki mau namung hiburan, muga dadosa panglipur jenengan sedaya. Tak dongakne ing tahun, ing wulan, ing dina kamerdekaan yang ke-81, semoga kita tetap semangat. Amin. Membangun negeri untuk Amin. mewujudkan bahwasanya Indonesia tetap merdeka. Amin. Dengan perjalanan kehidupan tentunya kita harus tetap semangat. Amin. Karena kita bernuansa dari berbagai daerah Jawa, Kalimantan, Papua, Sulawesi, dan Amin. Sumatera. Amin. Tetap satu tujuan, tetap merdeka, tetap semangat. Cukup sekian dari saya Yusuf Madiun. Saya Yusika Ponorogo Saya Andre mengucapkan terima kasih. Sehat selalu kagem warga masyarakat Melilir. Ha. Oke, yuk. Yo.